Semprot. Lho, tau pate. Lho, tak kepadane kok kaya Dewi Daleka kok wis metuke karo aku. Ya pundi mboten ketingal menapa-menapa kok tak pate iki. Lah kae, putih-putih kae. Putih-putih nopo men sabon mlaku men kok putih-putih. Aduh, Dewi Daleka. Lho, lho, lho. Ah, lho kok guyu Dewi Daleka. Lah enak wetenge dhewe ning ndoro iki. Aduh, Dewi Daleka wis metuke karo aku. Mboten wonten. Lah kae. Mbok inggih sampun kulo remut penggalihipun nika to Sang Pate. Sukusumo. Wah. Ente mat mekari. Saping mat. Mampir yuk dong ngombe karbo. Kapan po Sora karo
karuan nih. Apa boyo? Lo, lo pamean yang angki. Kita ngasasi. Bukan sekat marki. Loh, sampun sang sate. Ayo, siap-siap. Loh, menikah pun nabi dalam semprot. Senek jaleko, senek. Atau senek jaleko. Ya, orang member. Menikah di dalam nih. Loh, gue semprot. Iya, aku pun ditok. Kalau menikah ketinggal simpan. Mati-mati aja dan jaleko. Oh, alawet. Niat wis ora karu-karuan karo penggali yen kula menika ora pun abi dalem semprot. Yen nang kono ayo semprot tak wadi bolo padha mangkat nang negara Temat. Oh iya monggo ndarak tak kersa dalem. Yo wis. Sate. Yo wis ayo. Iya.